risang cempe Allah. Panglimbang 5 menit kapetrik saka Injil Yohanes bab 1 ayat 29 tekan ayat 34. Waosan dino iki ngrembug perkara kang banget wigati jroning kapitayan Katolik. Risang cempe Allah. Rikala Gusti Yesus nyaketi papane Santo Yohanes Baptis marang sawetara imam lan wong Lewi kang suwan miterang bab sejatine panjenengane, kanthi ngeblak Santo Yohanes ngendika, "Delengen risang cempe Allah kang mbira dosaning jagat." Kanthi pratelan iki, pitakonane wong-wong mau langsung antuk jawaban gamblang. Santo Yohanes sang cecolo sarta Sri Yesus priyagung kang kajejalani rawuhe. Jur apa tegese gelar risang cempe Allah kang mbira dosaning jagat? Kanggo mangerteni gelar utawa jejuluk risang cempe Allah, kita kudu iling karo Migdal Eder kang sawetara dina kepungkur nate kasinggul ing PLM iki. Migdal Eder utawa menara pepantan domba mujudake wewangunan ing Bethlehem kang ing ora-ora sakiwa tengene kapigunakake kanggo ngengon wedhus-wedhus pilihan kanggo piranti kurban pisungsung pambirating dosa lan bedamen bangsa Israel marang Allah ing pedaleman suci. Marang para pangon kang ngengon wedhus ing laladan Migdal Eder mau, para malaikat martakake miyosi Sang Mesias juru slameting jagat ing Bethlehem Efrata, wewengkon ora adoh saka wewangunan kuno. Wosing warta, Sang Mesias kang miyos mau kang tembe bakal gantene wedhus-wedhus pinilih mau minangka kurban bedamen, kurban pambirating dosa. Kanti tembung delengen risang cempe Allah kang mbira dosaning jagat, Santo Yohanes kersa nuduhake menawa wong kang nyedhaki panjenengane mau ya Sri Yesus iku paraga kang bakal nyampurnakake kurban pambirating dosa manungsa kang sadurunge arupa kurban wedhus-wedhus kang kajupuk saka pangunan Migdal Eder. Kanthi pangorbanan dalem wis ora perlu meneh kurban-kurban arupa wedhus jer pangorbanan dalem Gusti lumaku sepisan kanggo sak lawasi. Kanthi ikhlas Gusti Yesus masrahake diri dadi kurban kanggo pangapuraning dosa. Lan pancen saknyatane ing wektu kang wis katemtokake Gusti Yesus bakal nandang sangsara sedo kamenang sarta kawungake ing dina katelu kanggo mbirat dosaning jagat. Mula, sapa kang ora percaya marang karya perutusan dalem, mesti ya ora bakal kaslametake. Para sutresna PLM kinasih, saka waosan dina iki bisa kadudut sawetara piwulang. Sepisan, marga wisiing yang rosuci, Santo Yohanes aweh paseksen menawa Sri Yesus sang cempening Allah kang mbira dosaning jagat. Ing panjenengane semampir ayah nyelametake manungsa. Kapindho, ing pribadi Sri Yesus sinengker kaslametaning manungsa. Amung kanthi ngetut panjenengane wae manungsa bisa slamet. Katelu, para pendhere dalem tinimbalan asrah diri kanggo berkurban. Kanthi cara mengkono, para pendhere dalem andil jroning karya kaslametan dalem Gusti. Saiki ayo podo muju, kunjung asma dalam yang Romo so yang putra tuwin yang Roh Suci, amin. Alamosai, kaulo muju sebanun, awit pitetahipun Santo Yohanes Pembaptis bab jati diri Sri Yesus sang cempening Allah pambirating dosaning jagat, sang Mesias utusan dalem. Mugi kanthi pangertosan menika kawula langkung mantep asrah diri mring panjenenganipun, saengga ugi nderek kaslametaken. Mugi nurna ya Rama yang putra tuwin yang Roh Suci kados ing mlebuka sakmenika sarta ing salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem yang Rama so yang putra tuwin yang Roh Suci. Amin.